حي على الفلاح. Ilang uruh sirah anna arkana insabunai pirang-pirang rukun Kisbatun kisbat latikan hiltaya alati ibaratun ike ibarat Syairatun kakawun kulil amni kebukaran tahkan bil ma'ruhi kawan kebuktikan Wannahi lan eda amil mungkar saking kemungkara arba'atun iku papan Al-muhtasibu sawiti wongkan wale kisbat Walmuhtasabu kan kapindok wang lan wongkang den nisbahan alai soko ingata seya ala Walmuhtasabu kan kapindok kan den nisbahan opo fili ing dalam ya ala Wa maksud ihtisabi dan kapindok bapak rate gawe isbah Bahagi mata utawi iki arba' sukarkani iku bapak pirang-pirang rukun Walikulu wahidin dan ikut tetap kami saban-saban kang suwiki min hasa kiniya arba'ah duharkan suruh untuk putal dirang-dirang syarat Ar-Rukmul awal dirukun kangkapi awal al-muhtasibu iku al-muhtasibu kongkang wal hisbah walahu dan ikut tetap kami yang muhtasib suruh untuk putal dirang-dirang syarat wa huwalah biasa